Punapi? Kabeh menika menapa Kakang? Oh iki senengane. Ih, kowe. Ih, kowe. Apa-apa dikecak ora? Iki kayangan lho, Gong. Nek nganti kowe engko dilebokke Kawah Candradimuka ngrekoso. Kawah Candradimuka itu apa? Ora. Apa-apa tok takokke. Ora rampung kok. Petra kantong bola padha rada saprapta kita gitu. Wilujeng Pukulun Rada bekti kula kunjung nggih Pukulun. Ya, ulun tampa. Wong itu ulun tampanono itu. Nggih, sangat anggen kandadosaken jimat paripe. Bagong padha raja saprapta kita. Iya. Iki dewa. Cilik ngene iki dewa. Kok kaya teko. Teko ora. Bagong ora ngajari dan Bagong edan. Kurang ajar. Sapenake dhewe kita ngarani karo dewa kok teko. Ulun Bathara Antrada. Walah, sing kondang kuwi ta, Tru? Waduh, Bathara Antrada kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo Pukulun. Ya ulun napa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya Bagong. Kula pundi anggesken jimat kita sampun ngabekti kaliyan ulun. Mboyahi apa? Mboyahi ora. Punapi? Kenapa? Oh, cara Betawi kenapa? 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 Oke. Tak. Mesti nyeladak ta. Petra ki ngono kuwi. Aku meneng sik ta, aku ki jengkel. Kowe ki senengane, kowe ki wong iki ya sok nyenengke ya sok jengkelke, sok marahi mangkel. Mangkel, gemes aku karo kowe iki. Masa? Mbok dijapi. Gemes kok dijapi ora. Anggepe ulun ngerti awan sediane. Slamet kowe tak kandhani. Wah, jenggayamu. Kaya ora mergana kowe mbok menawa dhewe iki lungguh nang bebener dadine ora temomo apa-apa. Ki apa jenenge Guntur Geni Guntur Angin. Kuwi apa kuwi? Pusaka kadiwatan kuwi abdining Bathara Guru. Nek ana titah sing ngayal Guntur Geni Guntur Angin biasane kena Guntur Geni Guntur Angin remuk awake gosong karo cemplungke kawah. Adira apa iki? Ayo mbok menawa diayomi ro bapak. Ora. Semarada kok. Aku sing marahi. Oh iya. Sampeyan wis mentala tenan kali kula. Sampeyan ndawahi Guntur cuci motor. Guntur Geni Guntur Angin. Mang sawang, napa kula kleru? Napa kula salah? Napa kula pancen wani karo panguwasaning dewa? Apa niate bapak ki elek? Apa niate bapak ki angkara murka? Mboten to. Sing jeneng pusaka kemawon, pusaka sing ampuh. Niku nek sing tumindak ora apik, sing duwe ora apik, tumindake ora becik, niku pusakane ora duwe daya apa-apa. Niku ateges niat sampean ora diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Ki metu petake iki. Sampeyan tau ngerti? Arepa sampeyan dewa, sampeyan tau ngerti critane Nabi Musa? Lho. Ben tak wulange truk meneng kowe. Tekene Nabi Musa nika jane ora ana dayane apa-apa. Ning mergo entuk firman saka Allah. Musa teken kuwi tutukno ning Laut Merah. Laut Merah membelah jadi dua iso nggo liwat. Mergo saka kekuataning Gusti. Nek bar kuwi tekene tutuk ngendi-endi ya ora ana apa-apane ora entuk firman. Sampeyan mateni titah nek ora dikersake dening sing kuwasa ya ora bakal iso mateni. Nyate ora engko gampang. Nyatane sampean ndawahi Guntur Geni Guntur Angin sampean aku ora apa-apa ayo. Areng apa kowe saiki kayangan nak gawene Kisra terus aja Gong. Aja Bagong eling aja kaya ngono ya Le. Kowe wis ora kena apa-apa Guntur Geni Guntur Angin aja gawe geger kayangan. Bathara Teka diem.
Tuhan sembah nuring ulun katur barisan merga ngrat sahanan ingkang meringkang sing tasih paweh kudu kang sawetun bilahing Ilahi kawik nomastu purnomo sidong kawik nomastu silat merimbang jagat karono sirang tondo kawisisaning bisono sono sinamung lang lor pesta masres tantun lambang budo jinandur tutur katilo tulat nilat deng paradyo minun sitong upama pramniskara karono timing jaman purwa Pinarti tameng laut mangga teka pasrah ning gowita tanpa renggeng mralambang patumpa-tumpa marma panggung sanggur wengkata sebabyan dumadining wayang purwa ana nggih pundi to wae inggih minangka dadi purwakaning kandha katingal ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon dudu sarating Sang Hyang Surya Candra Darum Yang Kartika sarta dudute janing pandhita kang lagya mesu brata hananging datang gadheng ginepeting dalu mangke imbang-imbang ana tan sami kejawi amung gemlaring kayiwangan Suralaya Junggring Saloka Junggiri Kailasa Paku Jamur Kataliwarna mila sinebut Suralaya Sura tegese jiwa kang wis ngancik tataran luhur Dirilaya tegese jagat yakti ing mriku sasaran titah kang wis ngancik tataran jiwa luhur mila sinebut Junggring Saloka tegesipun inggih mriku ingkang menang nedahaken pakeblating panembah sinebut Junggiri Kailasa tegesipun kayiwangan ingkang sinung cahya sumarot pindha sloka binabar Paku Jamur Kataliwarna tegesipun sasana pangiketing panembah inggih paugraning pangesti senadyan kathah kayangan ingkang gemlar inggih menika Slendra Bawana Ngarga Dahana Swarga Maruta Sela Mangumpeng Cakra Kembang Nguntara Samudra Kaca Ngerang lan sapanunggalanipun nanging datan kadhi ing kayiwangan Suralaya dening mriku tetunggiling sedaya kayiwangan bebasan menang murba tan menang pinurba menang masisa tan menang winasesa ana padang dudu padanging rina ana peteng dudu petenging wengi nadyan datan buga nurakrasa lesu datan ngunjuk nurakrasa salit saben-saben namung kaperbawan kukusing dupa menyang ratus garu rasa mala ing ngamrik mangambar hamba Bargondo Harum sumebar weh Prabu Rasa Mulya memangun Mamadukara Tada sinembus sabawaning para brahmana Wasupitra ingkang sami ngrepekaken kidung puja mantra rahayuning bawana pramila datel mukal lamuning kayangan Suralaya tan wonten raos sangsaya sinangsaya cedha cinedha wada winada ananamung sarma tata tentrem suka raharja lah cintawa ingkang dadi gunaning kayangan Suralaya
mapan usana pilane dhewe-dhewe. Yen Buta Raseksa yen kethek pragusa pendhita parab nalindra jejuluk lampung dewa wenang wisik. Kirucama dasa namanira dasa 10 nama wis mestani wisik Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Jagatnata ya Sang Hyang Jagatkarana ya Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Caturbuja ya Sang Hyang Nilakanta ya Sang Hyang Giripati ya Sang Hyang Pasopati ya Sang Hyang Pasoprabu ya Sang Hyang Hotipati ya Sang Hyang Purwacarita ya Purwakanda ya Sang Hyang Manikmaya. Risaja Sang Hyang Bathara Guru nedha lenggah madyaning sira kandha waru binangun madyaning bali martu kundha manik kayap sangganing para widodara widodari ingkang seketi kurang sawiji. Nalika semanten aglar sangganing para Jawata ingkang sami mangarsa ngersaning Sang Hyang Bathara Guru datan kantun kami tuwaning kayewangan nenggih Jawata ing sithik pangdal-dal Sang Hyang Kukulun Bathara Narada ya Narada dadi ya Kanika putra ya Sang Kanika Resi ya Sang Watek Resi ya Sang Resi Gana. Pantes to minangka dadi kami tuwaning kayewangan karana nggenya mrasis mranata sagung para Durandara sagung para Jawata miwah para widodari turta lantip panggraitaning Sang Hyang Kanika putra. Nalika semanten Sang Hyang Kanika putra mengkeraken atmajaning Sang Hyang Bathara Guru ingkang angka catur Jawata ing Slendra Bawana ingkang wisik Sang Hyang Bathara Indra ya Sang Hyang Surapati ya Sang Resi Upadya. Mabuka Susilastawa kadimuka kanceming ban loro suku janggut teken dodo mabuka urmahab angentosi sabdaning Sang Hyang Bathara Manikmaya. Datan kantun Sang Hyang Bathara Indra mengkeraken dewaning kepati nggih Sang Hyang Yama Dipati miwah datan kantun ingkang wis marikelu ngersaning Sang Hyang Manikmaya lenggah pepengeraning Sang Hyang Bathara Guru menika tawarane Sang Hyang Penyarikan ing Jawi Andher blabar sanggaring para Jawata para Durandara para Brahmana ingkang wis katampi kasutapane mbahambir blabar jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan Kosala laben kandhang para sebo ing alun-alun Hamdutat gendera entek umbul-umbul kikiter hangendanu Yayai Manda ing mangsa labuh bae megar pindha jamur barat ing mangsa rendheng tumbak ing ngangap kaya jati ngarang ing mangsa ketiga palanjuring mangkira didemper manem tanana sebawaning walang alisik nadan gegodhongan tan ngubah samirana datan wampah ing kapal semung swaraning widodari miwah sangganing para Jawata ingkang samya ngreksa gamelan Lokananta tinabu para Jawata sumamana pani ing Habsari ing minangka dadi waranggana akarya asri seneng madyaning kayewangan Suralaya. Nalika semono wis dangu Sang Hyang Jagatgrinata dhateng keparengaman medhar pangandikan dadak sakoling nangking kampireng swara gluduk guntur jemalegur dadi katandha bilih Sang Hyang Manik miyarsa medhar pangandikan kumangulu jeneng pangandika Sang Hyang Jatimurti ing dereng kababaring lisan. Longlong rambyang ingkang sasongko menyar
Sretinon ning pasewakan busana maneka warna Jebak puspiteng Udyana Myang Panjra Sarwa Rukma Ranggeng Manik Narawata Obro Prabanyo kang sumerat kenyaring tejo leliwaran lir ki lat sisiring tadet Wimbo kekondong katiuping maruta mando sabaran mangambar kongas awik namastu namat sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis lenggah madyaning Bali Martya Kunda manik
Kakang Narada katuran karaharjan rawuh paduka Kakang Resi Narada Kakang Resi Kanika Putra kencang warudaya mak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe mantra sabda pangandika Adi Pramesti Bathara Guru miji dhateng piswanipun ing ngraka Sidik Pangudal-udal winantuing suka Basuki sowan kula tebih saking Sambikala tansah pinaringaning kawidadan di sowanipun ing ngraka wonten ing Datulaya Bali Martya Kundha Manik namung parang engkara kang ngaturaken pudi astamanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kawula non. Kakang Narada kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasilcak nuanggen jengandika lenggah. Kakang Resi Narada. Ah inggih sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ingkang Raka ing Sidik Pangudal-udal wonten ing Kayiwangan Suralaya dinten sak mangke menika di Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra Atmaja Ulun padha rareja sak prapta kitonggir Bathara Indra tansah pinaringaning kawidadan niring Sambikala sawanipun ingkang putrapun Bathara Indra Pukulun namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangaping pangabektinipun ingkang putra kunjuk wonten ing Crenela Paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata iya Indra Luntomba Akarya bombong Tyas Ulun ora liwat pangestu Ulun tumrapa marang jeneng para kula Bathara Indra. Kula pendhingga jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka Sang Hyang Adi Pukulun mugi amawahana kabagyaning gesang kula Pukulun. Penyarian mrayogakna nggonira ngadhep Bathara penyarian. Kawula non muni nggih sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang putrapun penyarian Kanjeng Rama Pukulun. Namung kemareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka Sang Hyang Jagat Girinata Rama Pukulun semban kula iya penyarian Luntomba akarya bombong Tyas Ulun ora liwat pangestu Ulun tampanana kula pundhingga jimat paripe ndayanana ing kasantosan prayogakna ngira ngadhep penyarian sampun boten kirang prayogi Rama Pukulun apa dene sira Yama Dipati prayogakna nggira ngadhep ya nggir Atmaja Ulun Yama Dipati sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putrapun Yama Dipati Pukulun namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap pada paduka Hyang Adi Pukulun Yama Dipati Ulun Tomba karya bombong Tyas Ulun ora liwat pangestu Ulun tampanana Yama Dipati kula pundhingga jimat paripe ndayanana ing kasantosan prayogakna ngira ngadhep lan tatanan sangyaning para Jawata widodara widodari kang padha nggantung seba aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng Ulun diambabarake wigatining pepanggihan dina samengko menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Rama Pukulun semban kula Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra. Punapi di? Mesti kemawon ndadosaken ngungun penggalih paduka Kakang Resi krana dinten sak mangke sanes dinten pepanggihaning para Jawata. Ewadene kula ambayongi rawujeng ngandika Kakang Resi Narada. Mila Kakang Narada menawi wonten lepatipun ingkang rayipun Jatimurti. Kula nyuwun genging samudra pangaksami dene dinten sak mangke kula ambayongi rawuh paduka Kakang Kanika Putra. Nuwun sewu. Estunipun menapa dados pangandika paduka menika kepara saestu nyata. Kagiat raos sing manahipun ing Raka Sidik Pangudal-udal dupi kula tampiti maranipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru katimbalan sowan wonten ing Bali Martya Kundha Manik. Kados kula jangkah anggen kula lumarap wonten ing Suralaya. Mboten wonten ingkang ginebeng sak lebeting manahipun ing Raka Sidik Pangudal-udal. Kejawi namung enggala anampi dhateng sabda pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru wonten menapa? Teka paduka ngempalaken sangya para Jawata mongko beneh lan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para putra Jawata monggo di kula dherekaken manjing salebeting kayiwangan pepanggihan catur netra kelawan ingkang Raka Sidik Pangudal-udal Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada, punapi? Sampun wonten tigang candra tang kelengganing nggo dinten sak mangke menika.
Pangraos kula kayiwangan kaditata, titi tentrem, ayem jinem. Mboten wonten piranganing Jawata ingkang sami bingung kenganglangan. Nanging boten kanthi kanyana-nyana. Sampun wonten sabta wari kelenggan menika teka wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing antariksa tuwin wonten ing kayiwangan akarya goreh rongeh manahipun para putra Jawata Kakang Resi menika saking dayanipun menapa menawi Kakang Resi ngawuningani tumunten kula aturi paring dawuh dhateng ing rayipun Jatimurti Kakang Narada dalah nuwun sewu sampun kinten kula menika mboten kuwawi matur utawi kula menika mboten purun munjuk atursa paduka di Pramesti Bathara Guru menika mboten. Namung nuwun sewu lho. Ngibaratipun ucapipun para titah sampun nyebataken paribasanipun kula menika nguyahi segara. Liripun kados pundi Kakang paring dawuh mekaten. Lah cobi to. Panjenengan menika dewaning para dewa. Panjenengan menika langkung ngawas tinimbang Raka Sidhi Pangudal-udal. Sampun malih to titah semantah. Nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring wonten ing panguwas paduka di Pramesti Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan hawa bentar ingkang sumundul wonten ing ngawiyat. Kemawon maduka dadak nyuwun priksa dhateng Raka Sidhi Pangudal-udal. Kakang Narada, punapi? Kula nyuwun priksa. Ingkang dados kami tuwaning kayiwangan menika sinten? Ulun. Menawi kula wantun nglangkungi pangawaosipun kami tuwaning kayiwangan ateges kula menika dedosan tumrap Kakang Narada angka kalih mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika ingkang damel cangkriman teka kula ingkang ambatang cangkriman menika piyambak Kakang Resi daya ingkang sumundul wonten ing ngawiyat menika saking dayanipun menapa dalah nggih menawi tetep mekaten mboten ketang klungsu menawi nderek udur rembak gandeng sampun wonten palila paduka di Pramesti Bathara Guru tumuli kula badhe munjuk atur kula sumanggaken Kakang Resi nggih matur nuwun namun nuwun sewu lho menawi ngantos geseh pemanggih kula kalian menapa ingkang rinantam penggalih paduka kula nyuwun pangapunten mboten dados menapa Kakang nggih nuwun sewu sawetawis kula badhe gancaraken menapa to sababipun dene kayiwangan menika wonten hawa benter. Hawa benter ingkang kawawa sundul wonten ing ngawiyat menika wonten pinten-pinten perkawis tunggal. Inggih menika wontenipun Pandhita Tapa. Pandhita Tapa mongko pandhita menika kala wau sampun gentur tapane persasat gesangipun sampun sak traju sak bobot kalian para Jawata menika saged andadosaken gara-gara kayangan. Inggih. Angka kalih inggih menika menawi wonten lemah sangar kayu waeng. Tegesipun menawi wonten papan ingkang sangar tumunten wonten pewujudan ingkang aeng menika sugih andadosaken gara-gara kayiwangan. Angka 3 mboten sanes menawi wonten satunggiling satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madheg Brahmana menika ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan. Ingkang salajengipun inggih menika menawi wonten jauh titah ingkang nglangkungi dhateng pangawaosipun para titah kepengin nglangkungi dhateng pangawaosipun para dewa. Menika menapa Kakang? Contonipun duk nalika Prabu Sekipu Patih Sekipu lan Prabu Naga Pracana kepengin minggah wonten ing kayiwangan nyuwun widodari menika janjanipun kinarya sanepa kemawon namung kinarya dak-dakaning pasulayan nanging ingkang sejatos Prabu Naga Pracana lan Patih Sekipu menika kepengin dados dewaning para dewa menika mujudaken satunggiling titah ingkang kegiatanipun nglangkungi dhateng titah menika piyambak kepengin ngrabosa kayiwangan menika ugi saged ndadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Pirangan sekawan menika kala wau menapa ingkang dumadi wonten ing jagat Kakang menawi Kakang prisa. Mboten wonten. Lho. Mboten wonten. Menawi kula titik kanthi permana sejati tegesipun paningal batos. Pandhita Tapa ugi mboten wonten. Lemah sangar kayu aeng menika ugi sampun mboten wonten jer jagat menika sampun tentrem. Inggih. Angka 3 satriya ingkang lereh kasatriyanipun lajeng madheg Brahmana menika ugi mboten wonten. Tumunten ingkang angka sekawan inggih menika titah ingkang badhe nglangkungi pangaosipun para Jawata menika ugi mboten wonten. Lajeng sumuk ingkang wonten kayangan menika perbawanipun menapa? Mbok menawi namung ketiga ngaten kemawon. Kakang Narada, punapi?
Kakang Narada menika kami tuwa. Inggih. Ngendikanipun asring blendra-blendri kados mekaten menika mboten prayogi. Dalah kabedha dada kula kapendheta manah kula, Di. Kula mboten mangertos menika wonten menapa kula piyambak ugi gumun. Ing atasipun wonten benter ingkang sundul wonten ing Ngawiyat, ewadene katiti priksa saking paningaling para Jawata kok mboten saged kawistara. Menika saking panginten kula pakartinipun titah ingkang sak traju sak bobot kalian kadiwatan. Langkung-langkung titah menika mbok menawi nuwun sewu lho, Di, mboten kok kula menika damel ajrih penggalih paduka. Panguwasipun estunipun mungkuli dhateng panguwasipun para dewa menika lho, Di, ingkang bebayani. Handra ingkang positorum kasiliring samirana mre sekar kadung ngas gandanya maweh raras retnaning driya Mastu nama sidam karing bawana langgeng sareng kula midhanget sabda pangandika paduka Kakang Resi Narada kula sampun saged manggihaken sinten titah ingkang ngendikanipun Kakang Resi Narada panguwasipun sak traju sak bobot kelan para Jawata namung mapan wonten ing Janaloka. Menawi Adi Guru sampun mangertos lajeng sinten mbok menawi kula badhe nyuwun katrangan ingkang gumathok. Sinten to ingkang damel benter wonten ing Kayuwangan menika? Ingkang titah kala wau sak traju sak bobot panguwasipun kaliyan para Jawata. Namung wonten 3. Titah ingkang mapan wonten ing Janaloka ingkang kekiyatanipun menawi estu-estu dipun ketok menika tanpa beda kekiyataning Jawata. Sinten? Setunggal. Inggih menika Kakang Teja Mantri angka 2. Kakang Ismaya angka 3 inggih menika pun Permoni Pandya Betari Durga. Mliwing saking menika kula aturaken aliti. Antawisipun 3 menika kala wau sinten ingkang damel gara-gara wonten ing Kayuwangan sehingga ndadosaken panas hawa ingkang tumanduk wonten ing Kayuwangan. Menawi saking panginten kula ingkang wangsul wangsul damel dardah wonten ing Kayuwangan sarana piyambakipun menika damel moga wonten ing jagat saengga kegiatanipun saged sumundul wonten ing Ngawiyat menika namung Kyai Semar Badranaya inggih Kakang Ismaya. Mangke riyen sampun kesersa. Sampun kesersa lho, Di. Menawi panjenenganipun Adi Prapi Bathara Guru menika ndakwa dhateng Kakang Ismaya anggenipun damel moga wonten ing jagat satemah sumundul wonten ing Ngawiyat menika nuwun sewu. Menawi para dewa menika mangke midhanget lajeng tumunten dumugi wonten ing talinganipun Kakang Semar menika mangke kliwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mergi ingkang dados dewa wonten ing Kayuwangan menika mboten putra paduka piyambak. Ning klebet putranipun Kyai Semar ugi kathah. Kados ta Yamadipati menika awan tanpa warni menika putranipun Kakang Semar Badranaya, Bathara Kamajaya, Bathara Pathuk, Bathara Temburu menika atmajanipun Kyai Semar Badranaya. Menawi ngantos sami preksa tiyang supayipun dipun dakwa kados mekaten menika menika mangke mboten sae kedadosanipun lho, Di. Kakang Narada menapa to sababipun kula ndakwa Kyai Semar wonten dasaripun. Dasaripun menapa?
Menawi kula ndakwa kalian pun Kakang Teja Mantri menika mboten badhe saged kelampar. Wiwit Kakang Teja Mantri menika mandhap wonten ing jagat dados pamomong ing watak Angkara Budi Candala engga sepriki dereng nate tumindak ingkang kintenipun nyameni dhateng panguwasipun para Jawata. Langkung-langkung Durga. Nadyan Durga menika dewaning panggodha pangrencana, dewaning Angkara murka. Nanging tumrap kula Durga menika ugi awis-awis damel geger wonten ing Kayiwangan. Mila Kakang Narada pandhakwanipun ingkang rayipun Jatimurti menika mawi dasar. Ing mekaten Kakang, upamiya leres menapa ing dados panggerbaning manah kula, Kakang Semar ingkang damel moga wonten ing jagat menika mangke sampun damel gara-garaning Kayiwangan. Ing mekaten Kakang Semar kula dakwa lepating Kakang Semar kedah nampi pidana saking Kayiwangan. Mboten wonten sanes kejawi namung Kiai Semar kedah pinulung minggah wonten ing Kayiwangan tumunten kapatrapan pidana kacemplungaken wonten ing Kawah Candradimuka Kakang. Ora taya kowe. Wah, panjenengan menika dados pundi tadi? Mutusaken sewiji-wiji tumunten kanthi penggalih pribadi mboten dipun rembak langkung rumiyin, mbok monggo to. Perkawis menika dipun rembak langkung rumiyin sampun kantos panjenengan ndawahaken Semar luput, Ismaya luput, tumuli kedah timulung wonten ing jagat. Mangke menawi sampun dumugi wonten ing Kayiwangan, dipun lebokaken wonten ing Kawah Candradimuka. Wah, nuwun sewu lho panjenengan ngendika kok gampang men. Nanging sanika kula tak nyuwun priksa, ping pinten Semar ngamuk teng Kayangan? Sapa sing wani medhokke Semar? Mboten wonten. Ning kok panjenengan paring dawuh, Semar kudu pinulung wonten ing Suralaya. Liar mulung kowe piye? Ora coba kula tak nyuwun priksa. Inggih Kakang, inggih. Rumiyin kula dereng ngetok karosan. Mbok menawi sak mangke saged dados rana, anggen kula badhe matrapi paukuman ing Kakang Ismaya ingkang sampun wantun ngembari dhateng panguwasaning kadewatan. Mila Kakang Resi kula aturi kendel kemawon. Menika perkawis kula. Menawi Kakang Narada mboten badhe tumut-tumut perkawis menika mboten dados menapa. Awasipun dinten sak mangke sampun pinanggih tuk sumbering perkara. Inggih menika Kakang Ismaya ingkang muga wonten ing jagat nggadahi gegayuhan wonten ing jagat nanging boten menggalih menawi gegayuhanipun menika sumundul wonten ing Ngawiyat utawi wonten ing Suralaya. Mila Kakang Semar badhe kula lepataken tumunten badhe kula lebetaken wonten ing Kawah Candradimuka. Kakang Narada Ratune Ratu Tama Pati-pati linu Pranayaka Tyas Raharja Panagare becik-becik Parandene tan dadi Aryasing kala bendu malah bangkit mangkin handatra beda kang reribeti Sidemadyaning Bali Martya Kundha Manik Datulaya ing Kayangan Suralaya nalika semanten Sanghyang Kanika putra midhanget sabdanipun Sanghyang Jatimurti mila trimah kendelan kemawon datamun bah datan musik nalika semanten sapandurat kendel tidhem madaning Bali Martya Kundha nadan Sanghyang Manikmaya ugi persasat pratima kencana pratima kesi golek kencana Mas sumara cayaning Sanghyang Manikmaya nganti ngasorake prabaning Sang Hyang Surya lenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jane ganten wardu jane mangeca minangka durung abang durung dumanding dasaring pertala kasaru geger jaba piyak ngarsa takeping mrika sebahan punamuk sami alok yen tana titah ingkang minggah wonten ing Kayiwangan minggah madyaning Bali Martya Kundha Manik nyerpepeh pindha sata matarangan utusanipun saking Karang Kadempel nenggih Kelurahan Petruk Kantong Boleng nganti ingkang rayi Kelurahan Bagong dumrojok tanpa rapan kanca piyak-piyak ana titah munggah Kayangan kanca wene dalan kene dalan
ndalon tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Kakang Narada, punapi Adi Guru? Menika mboten panglingkat didene suwanipun atmajanipun Kakang Ismaya titah Pujangkara Panakawan Petruk kaliyan Bagong ingkang sowan wonten ing Kayiwangan Kakang. Werkencang warudayang Pak Pong. Buk bolong kali codhe sapa sing gawe? Truk. Iki omongan cara apa to? Omongan cara apa piye? Kok perkencong bla-bla-blong. Kuwi sebutane Iwang Pikulun Rada. Iki wae sing ngene. Iwang Pikulun Rada iki sing iki. Heeh. Wah, kata-katane apik. Kata-katane apik. Ya sebutane dewa iki ngono kuwi. Bagong aja edan. Ulun iki sebutane pancen kaya ngono kuwi. Oh nggih. Oh gene iki sik jenenge Ulun dudu Narada. Pukulun Bathara Antarada. Nek dewa iki nek nyebut awake dhewe Ulun. Oh, ayo digenahke karang aku rung taun ning kayangan. Kae sapa itu? Pukulun Bathara Guru. Tangane papat. Heeh. Tak jak salaman kabeh. Tangan papat jak salaman kabeh entek-entekke wektu ora. Petruk dalem Pukulun. Padha kanthi raja saprapta kita tansah pinawinganing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk Pukulun. Iya. Petruk ulun tampa karya bombong tias ulun. Nggih. Pangestu ulun tampanana, kula pun dinggo jimat paripih ndayaning pas kasantosan. Panakawan Bagong kita padha raharja. Kula Bagong Pukulun. Iya, ulun ngerti kita padha raharja. Kok dadi kita ta, Truk? Sing bancaki sapa e, Gusti ta? Kita iki kowe iki nek kono nyebut ki kita. Mah Bagong. Mosok kon ganti kita ora terkenal engko. Bagong padha raharja saprapta kita. Kita meneh. Ora arep tak wangsuli. Pukulun sampun ngagem kita. Bagong padha raharja. Ngono kepenak kita. Mengestunipun Pukulun wilujeng niring sambi kula bekti kula kunjuk nggih Pukulun ulun tampa. Kula mboten nyembah bekti kalih ulun. Kalih Sang Hyang Bathara Guru. Iya, ulun tampa kita ngabekti kalawan ulun. Mulih ya, Truk. Gusti to. Kok mulih piye to? Bingung aku. Iki kata-katane beda karo nggone dhewe. Kok kita ulan-ulun. Wah, jan kayangan ki dalane jan ngeri ya, Truk. Munggah medhun menggah nganti ana sing tiba barang mau. Ha iya. Apa kene iki kayangan sing disebut kampung kabeh iki kene iki? Ha iya. Ayo kene iki.
Mula dhewe sira sowan mrene iki rasane wis seneng. Ning apik, kayangan ki nggon gemah ripah, kayangan ki nggon apik, kayangan ki nggon tentrem, kayangan ki nggon rukun. Ning kayangan ki ora ana rasa secongkrahan, ora ana rasa memungsuhan. Mula kene tak anggap kayangan ki kayangan ning muga-muga tentrem, ayem, nireng sambikala barokah saapa-apane. Bagong kita kuwi ngrembug apa? Kampung kabeh. Bukulon sampun ngagem kabeh. Kakang Rada, punapi? Kabeh menika menapa, Kakang? Oh iki senengane. Ih, kowe. Ih, kowe. Apa-apa dikecak ora? Iki kayangan lho, Gong, nek nganti kowe engko dilebokke Kawah Candra Dimuka ngrekoso. Kawah Candra Dimuka itu apa? Ora, apa-apa tok takokke. Ora rampung kok. Petro kantong bola padha sak prapta kita gitu. Wilujeng Pukulun Rada bekti kula kunjuk nggih Pukulun. Ya, ulun tampa. Wong itu ulun tampanono itu. Nggih, sangat anggen kandadosaken jimat paripe. Ah, Bagong padha raja sak prapta kita. Iya. Iki dewa. Cilikane dewa. Kok kaya teko. Teko ora. Bagong ora ngajari dan Bagong edan. Kurang ajar. Sapenake dhewe kita ngarani karo dewa kok teko. Ulun Bathara Antarada. Walah, sing kondang kuwi ta, Tru? Waduh, Bathara Antarada kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo Pukulun. Ya ulun napa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanono ya, Bagong. Kula pundi anggesken jimat kita sampun ngabekti kaliyan ulun. Kuwi rasa nganggo basa kaya ngono kuwi biasa wae. Mekaten, Pukulun, dipun sekecaken kita anggenipun lenggah. Rendolo ya. Malah kewirangan ulun. Nggih. Sekecake kita. Ya. Petruk Padhararja. Panjenenganipun Pang Pikulun Bathara Indra wilujeng. Bagong Padhararja. Sapa Indra? Bathara Indra. Bathara Indra. Wah, jan bagus-bagus. Bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, Bagong Ulun Tampa. Petruk Padhararja. Panjenenganipun Darayama Dipati, Pukulun Yama Dipati wilujeng bekti kula kunjuk Pukulun. Ya, tak tampa, Bagong. Bagong. Nun. Prayoga nanggonmu lungguh, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Sapa iki, Tru? Bathara Yama Dipati. Tukang jabut nyawa. Tukang jabuti nyawa? Nyawa menungso kabeh. Kabeh sak donya iki sing jabuti Yama Dipati. Bathara Yama Dipati? Apa? Kirek kula wingi mati. Sampeyan sing jabut. Wah, malah kewirangan. Yama Dipati musuh cah edan iki wis ora digagas. Wah, kayangan klebon Bagong wis dadi ora karu-karuan, pernatane rusak. Pernatane rusak ora duwe tata krama mergo sak cangkeme wong siji iki jane. Sapa iki Bathara Tandha iki kok ngunekke cangkem kae, Tru? Ya wis ben kowe iki ngunekke apa-apa karo kowe trima. Kowe iki menungsa, dheke dewa. Terus bedane? Lah iki sing ngatur uripe menungsa ki Bathara Antarada. Wo, berarti aku ndedet ra ndedet ki Sing ngatur kene. Pukulun Bathara Antarada. Petruk ki edan tenan kak. Malah dipakake. Kenging menapa kula rejeki kula rendet Pukulun. Kula nyuwun dilancarke. Ya engko tak lancarke, tak lancari. Waton nyambut gawe iki rejekine ana, ora gelem nyambut gawe rejekine ya ora ana. Betul. Malah muni betul ora. Petruk dalem ana wigati apa Petruk sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun apa diutus dening bapak kita? Bapak Semar, ngono aja bapak kita. Bapakne dhewe iki jenenge Semar. Dudu kita. Kono kowe metu sik kono. Kowe metu sik ngundak iki rampung-rampung. Ya aja ngono. Agak Putra. Metu bola-bali tenan ra kabeh. Ngambune elek iki ora. Ana wigati apa? Sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih Pukulun wale-wale menapa kula menika dipun utus dening bapak kula Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nggih. Bapak Semar menika nuwun sewu nggadahi gegayuhan inggih menika mbangun desa. Mbangun desa Panakawan nggih. Supaya desa Karangdempel niku luwih maju, luwih apik, luwih becik,
luwih manunggal napa-napane sarwa temata uriping para kawula sak desa Karangkadempel menika ayem-ayem tentrem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna satemah mujudaken desa ingkang kalukengrat anjayeng bawana gemah ripah loh jinawi. Iya. Ah. Bareng ngoten bapak niku paring dawuh kalih kula, syarate kira-kira sapa anakku Gareng Petruk Bagong sing gelem tak kongkon. Terus kula kalih Bagong dilalah kok ngacung bareng. Heeh. Kompak kok karo aku kowe. Kowe ngacung aku ya ngacung. Heeh. Iya. Ah, terus kula diutus. Petruk wani tenan kowe tak kongkon. Wantun, Pak. Demi desa Karangkadempel kula didhawuhi napa-napa kula nderek. Bagong nggih matur ngonten. Kowe tak kongkon ning Kayangan. Wajane kok ati kula mak tratap dalane niku teng pundi? Lho niku keblasuk ping 40 wae wonten kok. Iya. Ning merga niat kula mung kepengin ketemu karo para Jawata. Ah, kula niati pancen dugi Kayangan mriki. Wah, jan kaya ngoten nika kahanane. Iya, ana kawan. Ning pun sae sedaya menika rancak dumugi papan ingkang tinuju inggih menika Kayangan sowan sampun pukulun Bathara Guru. Lah apa to sababe Petruk diutus wonten ing Kayangan? Mboten sanes kejawi namung kula menika dipun dhawuhi supados nyuwun inggih menika Sekar Pelem Pertangga Jiwa kalih Sekar Jambu Dipanirmala. Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipanirmala menika tukule wonten Kayangan. Menika daharanipun para dewa. Sadurunge dadi woh niku mesti ngembang dhisik. Lah, kembang niku sing diputuke dening bapak. Inggih menika Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipanirmala. Loro-lorone nyuwuna karo Manikmaya adiku ngoten niku. Nek Manikmaya ora entuk kudu nganggo syarat. Syarate apa? Mengko aku mujuti. Ning waton kowe matur sing apik-apik. Dene kok ora entuk, Manikmaya kok nyawang karo aku ki sapa? Aku ki kakangne, aku Sang Hyang Semaya. Apa aku kelakon munggah neng Kayangan njupuk utawa methik dhewe Sekar Pelem Pertangga Jiwa karo Sekar Jambu Dipanirmala. Ngoten niku ngendikane bapak. Saniki kula nyadong dawuh timbalanipun pukulun Sang Hyang Jagatnata dipun paringaken menapa mboten kula nderek. Monggo. Nek mboten nggih kula tak wangsul mboten napa-napa. Ning nggih niku nek kula bali ora entuk gawe, bapak mesti wah bulegegek. Manikmaya jaluki kembang we ora entuk. Aku dhewe sing munggah ning Kayangan. Nek bapak pun ngoten niku ora ana sing wani methuke bapak. Nek wis nesu ngoten niku. Mula kedah dipun penggalih. Kakang Narada, menawi kados pundi Kakang? Ampun nggih dipun paringaken. Nyatanipun Sekar Jambu Dipanirmala lan Sekar Pelem Pertangga Jiwa menika ya ora kok angel digayuh. Menika saben dinten wonten cukulipun dipun pethik setunggal-setunggal kemawon. Tumunten dipun paringaken dhateng Petruk sedaya badhe manggihi ayem, tentrem napa gegayanipun Semar badhe kasembadan. Lah ngono ta, Tru? Ah nggih. Matur mawon. Ning nek panjenengan mboten maringaken ya mboten napa-napa, kula ora arep protes. Ning kula wangsul lapor karo bapak. Ngene nganti bapak munggah dhewe ning Kayangan, ngamuk. Wah, medeni ya, Gong. Nek nganti bapak munggah gawa bendha Jambu Dipanirmala Pelem Pertangga Jiwa ditegar modar dewa-dewa do ngelih. Ora ndek panganan, ayo modar ora kowe. Mula kudu ngati-ati kedah dipun penggalih. Petruk dalem setemene apa kang dadi sedyane bapak kita kuwi mau lagi ulun rembug. Nggih. Lho, malah pukulun pun ngertos. Ulun iki ngerti mubah musik ing titah. Mula sapa ingkang darbi sedya lan kekarepan ulun ngawuningani, ulun kang wenang nglulusake apa kang dadi gayaning titah punapi mboyah. Mboyah iki apa? Mboyah iki ora. Punapi? Kenapa? Oh, cara Betawi kenapa? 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 Kuwi tak mesti nyeladak ta. Petruk ki ngono kuwi. Kuwi meneng sik to, aku ki jengkel. Kowe ki senengane, kowe ki wong iki ya sok nyenengke ya sok jengkelke, sok marahi mangkel. Mangkel, gemes aku karo kowe iki. Masa
Mbok dijapi. Ah. Gemes kok dijapi ora. Anggepe. Ulun ngerti lawan sedyaning Semar. Nggih. Lah terus nanging ngerti yo. Bapak kita kuwi nandhang kaluputan. Lho. Lupute nggih napa? Ngerti ora Petru? Apa ingin sedya dening bapak kita mau tanpa dipalilah ulun sadurunge wekasan kekarepaning Semar mau sumundula ning ngawiyat satemah karya gara-gara kayiwangan. Sapa ingkang gawe gara-gara kayiwangan? Polah gawening titah ingkang gawe gara-gara madyaning kayiwangan yekti bakal nampa paukuman, yekti bakal nampa pidana. Mula baliya ulun mboya wedi kalawan bapak kita Semar. Malah kita baliya sekar pelempertangga jiwa sekar jambu dipunirmala mboya ulun paringake kelawan bapak kita. Mengko yen bapak kita ora trima munggah ana ing kayiwangan sisan gawe ulun ingkang bakal ngrangket bapak kita ulun cemplungake ana ing kawah Candradimukha dina iki uga Panakawan Petruk. Kowe arep ngopo kok njur bedengus ngadeg nang ngarepmu ngopo kok? Sabar lho iki kayangan Truk. Apa diem? Iya. Meneng. Heeh. Nek kowe ora nesu ora apa-apa, ning aku nesu, Truk. Sik to nesu ya kena ning iki ning kayangan. Iki papaning para dewa, wis ora peduli kethek nyuling. Arep papane para dewa, arep papaning para demit. Bagong ki wong sing ora tau kuwalat karo sapa-sapa. Dasarku mung siji, Truk. Aku mung bener ngono wae. Nek bener mbok aja kok dewa. Bathara Guru kuwi. Aku ora wedi, Gong. Gong cangkeme sing apik. Cangkemmu kuwi sing elek. Malah nyangkem-nyangkemke ora. Mundur nek ora wani tandangane. Ya wis. Ya wis. Ngopo? Rada melu-melu. Bondo kelekke modar kowe. Wah, rada ya arep dikelekke. Kencang waru dayang. Waru doyong ning pinggir kali. Malah nembang bocah iki. Pukulan Bagong yogine. Kita banjur malang kadhak ning ngarep ulun. Nek mesine pukulan menika dewa sing malati kula ngadeg teng ngarep sampeyan niku mesti kula wis tiba, wis lempoh, wis kelumpruk. Ning kasunyatan kula ngadeg teng ngarep panjenengan ora kuwalat. Ateges sing salah dudu Bagong, ning sampeyan. Ulun salah kepiye? Kata-kata sampeyan. Omongan sampeyan. Saniki kula takon karo sampeyan. Sampeyan ngendika napa wae? Malah kebeneran Petruk kowe baliya laporo karo Kakang Ismaya. Nek Kakang Ismaya tekan kayangan bakal tak rangket tak cemplungke kawah Candradimukha. Apa wis bener apa ngono kowe? Gong, aku kok sir-siran atiku. Kok tak dupak lambemu lho kowe. Ganggu wong nesu. Iki kok ora dadi. Oh iya. Ya. Mangges ngene iki aja diganggu, rasa diganggong-ganggong. Gong karo ora iki gumantung kok suwuke piye. Lah kok dadi kita malang kadhak lan panjenengan ulun. Karep kita punapi Bagong. Ora sanggo basa dewa. Ulun mboya bisa. Awet nek nganggo basa kadewatan antaraning kita lan ulun walik. Walik. Kowe nek nyebut kita iki kono. Kita lan kita apa padha? Kita lan ulun kuwi padha-padha kadewatan. Mula aku ora nrimake nek sampeyan ajeng ngrangket karo Semar. Saniki Semar niku niate mung sithik lho, mung bangun desa. Kok rumasaku kaya permasalahan sing gedhe to. Semar niku ya mung kepengin njaluk ya kuwi napa niku jenenge kembang apa matur? Kembang pelempertangga jiwa, kembang jambu dipunirmala. Niku ora abot to dipethike tik. Terus diparingke kula. Terus kula go medhun teng jagat kula ngeke Semar kek ngoten. Wis rampung kok dadak digawe angel lho. Lha kok ngono kuwi kok dewa sampeyan iku wis malak lho. Lho, malak piye?
Kancane tangane loro sampean papat dhewe. Sampean kene ados suwe dhewe keleke papat ling ngosoki suwe banget. Boros sabune. Urung nek ndek ingin. Ketak ora. Ayo, piye? Kancane doran numpak sapi, kowe numpak sapi dhewe. Setemene dudu Semar sing salah, ning kowe dewa sing sampean boten duwe rasa kamanungsan, rasa perhewanan. Ha iki mane tok enciki didol Idul Adha ra wis payu to mane. Wis dibleh, wis ki dadi ngamal sing apik, mah dinciki kaya ngono masane. Lanang apa wedok kuwi? Gus. Aja ngawur. Wah, Di, malah panjenengan boten kajen kados mekaten. Wose kita bakal gelem bali apa ora? Kita ora gelem bali ulun katutke dosane. Kita ora gelem mundur saka kayiwangan ulun katutke dosane. Maksude kita uga bakal ulun rangket ulun jeblosake ana ing kawah Candra Dimuka. wah, lah iki ngombro-ombro iki. Maune sing salah Semar bareng kene benerke kok malah disalahke. Ya Gong ya mulya dhewe. Urung rampung kok mulah-mulih mengkari ngecap terus ayo mulih. Mulah-mulih ora dirampungke sik to terus kongkon bapak kok mulah-mulih ora. Iya aku kok tratapan medeni kok nek nganti pukul Bathara Guru ngesotke awake dhewe. Ngesotke iki digawake. Ngesotke iki disebdake. Upama kowe Bagong kita wani karo ulun. Kita ulun sotke dadi cacing. Kowe iso dadi cacing meneh. Tenane. Tenan. Waton ra ketemu wong mancing ora masalah. Ketemu wong mancing cilaka yo dicebloki nggon mancing blus. Cemplungke banyu pangan menjair. Iya. Ha iya. Kira-kira nyebdake ra ya, Tru? Ambo, aku aja wani kok ndak disebdake. Sampeyan nyebdake kula, heeh. Mang sebdake. Mang sebdake. Bagong wani karo Bathara Guru tak sotke dadi cacing. Ngono gae wis. Jajal tak tese mandi ora. Gong kowe iki kaya ora ndek pikiran to, Le. Nek kowe dadi cacing lek ku nggawa piye? Dicangking. Ora malah ora njajake barang to kowe. Kok malah ribet to? Apa piye kok njaluk kok dadi jaran? Engko nek mulai kowe numpak aku, heeh. Nek kok nek meteng tanggung jawab lho. Jabure jenengane. Ana misale numpak-numpak penak banget. Setuju. Ngono wani lan jeneng ulun. Sing tak wedeni napa nek sampean pakartine elek, aja kok menungso. Dewa nek pakartine elek. Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Guntur geni guntur angin Panakawan iki leburen. Dewa kok dolanan kembang api ngapa kok? Wah, edan lah iki menika lho, Dik. Menika dados titikan bilih tiyang boten lepat menika boten tumama menapa kemawon. Nyatanipun namung drajapipun Bagong Petruk kemawon dipun tibani guntur geni guntur angin boten menapa-menapa. Monggo menika pusaka kadewatan. Ki mau apa jenenge, Truk? Guntur geni guntur angin. Aku ya gumun kok. Aku ya ora apa-apa. Kowe ya ora apa-apa. Aku terlindungi oleh aku. Nek ora ana aku pecah diasmu. Tenan. Untung ana aku. Slamet kowe tak kandhani. Wah, gayamu. Oh ya ora mergo ana kowe mbok menawa dhewe iki lungguh nang bebener dadine ora temu apa-apa. Ki apa jenenge? Guntur geni guntur angin. Kuwi apa kuwi? Pusaka kadewatan kuwi abdining Bathara Guru. Nek ana titah sing ayel guntur geni guntur angin biasane kena guntur geni guntur angin wis remuk awake gosong kari cemplungke kawah. Adira apa iki? Ayo mbok menawa diayomi ro bapak. Ora. Semar ado kok. Aku sing marahi. Oh iya. Sampeyan wis mentolo tenan kali kula. Sampeyan ndawahi guntur cuci motor. Guntur geni guntur angin. Mang sawang, napa kula kleru? Napa kula salah? Napa kula pancen wani karo panguwasaning dewa? Apa niate bapak ki elek? Apa niate bapak ki angkara murka? Mboten to. Sing jeneng pusaka kemawon, pusaka sing ampuh.
Niku nek sing tumindak ora apik, sing duwe ora apik, tumindake ora becik, niku pusakane ora duwe daya apa-apa. Niku ateges niat sampean ora diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Ki metu petake iki. Sampeyan tau ngerti? Arepa sampeyan dewa, sampeyan tau ngerti critane Nabi Musa? Ben tak wulange truk menang kowe. Tekene Nabi Musa niku jane ora ana dayane apa-apa. Ning mergo entuk firman saka Allah. Musa teken kuwi tutukno ning Laut Merah. Laut Merah membelah jadi dua iso nggo liwat. Mergo saka kekuatane Gusti. Nek bar kuwi tekene tutuk ngendi-endi ya ora ana apa-apane ora entuk firman. Sampeyan mateni titah nek ora dikersake dening sing kuwasa ya ora bakal iso mateni. Nyate ora engko gampang. Nyatane sampean ndawahi guntur geni guntur angin sampean aku ora apa-apa ayo. Wow. Areng apa kowe saiki kayangan mak gawene Kisra terus aja Gong. Aja Bagong eling aja kaya ngono ya Le. Kowe wis ora kena apa-apa guntur geni guntur angin aja gawe geger kayangan. Bathara Teka diem. Bathara Teka jog pait aja cerewet. Ah, nyindir iki. Jog pait ki nek tutupe mlumah. Nek mengkurep ya legi. Mula aku kerep kapusan ning daerah kene kok ya. Ora ngematke tutupe anggere tak seruput. Kowe modar ora. Indra Panakawan iki boyongan metu saka kayiwangan boyongan menarpat kepanasan Bagong Petruk. Ora gelem mundur aku ing kembangan nyeret kelawan kowe Panakawan. Menika ateges panjenengan menika nggadahi kuwasa. Kuwasa kinarya gada, panguwasa kinarya gada. Jenengan boten eling Rai Semar menika kadang panjenengan piyambak. Semar menika ingkang raka piyambak. Lamun kepengin kembang pelem pertangga jiwa kembang japu dipun nirmala kok panjenengan boten maringaken menika janjanipun perkara napa kula nyuwun prisa. Kakang Rada, menawi nadyan Semar menika gegayuhanipun sae wonten ing jagat nanging tumrap kula menika ngridu dhateng peperintahanipun Manikmaya. Sebabipun Semar menika sampun lempakaken sakathahing titah. Kathah sanget titah ingkang samya sumaya dhateng Kakang Ismaya. Mongko dangu sangsaning dangu menawi saya kathah titah wonten ing jagat ingkang samya sumaya dhateng Semar. Tanwande sami boten pitados kalian kula ateges Semar sampun malik paningalipun titah wonten ing alam donya. Sampeyan menika sing senengane kuwatir. Sampeyan menika sing estunipun penggalih panjenengan menika sampun boten cocok kalian Semar Badranaya. Lah goleki lupute wong ki nek ora cocok mesti ngonceki alaning liyang menika sampun ngaten menika sampun kamanusan. Ning menika mangke menawi jenengan kadhe guru menika lajeng mulasara dhateng Petruk, mulasara dhateng Bagong. Kula saged mestani menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kayangan badhe geger awit pengamuipun Kakang Ismaya menawi Kakang Ismaya wantun munggah wonten ing kayangan. Sapa cobi sing ajeng napaki kridaning Kakang Ismaya? Kula nyuwun prisa. Mboten wonten, Di, mboten wonten.
Panjenengan nindakaken sewiji-wijining tanpa petung, panjenengan nindakaken sewiji-wijining tanpa dipun gelar, dipun gulung pekasapipun ingkang tuna mboten panjenengan piyambak ning sedaya para Jawata nderek tuna. Mergi kayangan geger. Kersanipun Kakang Rada kados pundi? Ngaten, bloko suta kemawon. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru tasih kados mekaten kula mboten menapa-menapa. Ning nuwun sewu, tunggak waru, tunggak dadap. Tegesipun kula mboten melu-melu, mboten melu garap. Sumangga, nek ana apa-apa sing tumandheng wonten ing kayangan panjenengan tanggel piyambak. Mangke menawi Punakawan sampun saged dipun wangsulaken, kula badhe prapta wonten ing Karang Kadempel. Wigatosipun kula badhe nanting dhateng Kyai Semar utawi Kakang Ismaya. Kersanipun kados pundi? Dinten menika malah badhe kula tetepaken. Sakmangke Kyai Semar menika estunipun namung kepengin bebeda kelungguhaning kadiwatan. Sarana piyambakipun gadhahi gegayuhan kados mekaten supados kayiwangan kenging gara-gara supados boten jenak boten tentrem manggen kula lenggah wonten ing Sila Kanda Waru Binangun. Mila tetep kula badhe nglepataken dhateng Semar Badranaya. Wah, jan panjenengan menika sing anggris ngono kuwi kandhan-kandhanane angel banget. Nggih, sumangga, sumangga. Ning kula sampun ngemutaken lho dijer kula menika. Kami tuwaning kayiwangan kula menika nggadahi kewajiban ngemutaken dhateng Paduka Prasti Bathara Guru. Njejeke sing bengkong benerke sing lali menika padamelan kula. Ewadene kula sampun njejekaken ingkang bengkong benerke sing lali ewadene boten dipun dharaturipun ing Raka Siti Pangdalutal. Ha iki boten dados menapa monggo kemawon monggo kemawon. Menawi wonten muga-muganing titah ing namipun Ismaya mangke damel sakayangan panjenengan kedah tanggel jawab. Sampun ngantos Semar minggah wonten ing kayangan kula ingkang mandhap wonten ing jagat Kakang. Ha inggih kula semanggaken penyarian kula wonten maring dawuh para dewa diketapke supaya mundurake Punakawan Petruk sartaning Bagong. Luwih-luwih syukur bagi lamun Petruk lan Bagong bisa dirangket babar pisan bakal ulun cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Kula nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarian. Kakang Rada punawi nadyan Kakang boten badhe tumut-tumut perkawis menika namung kula nyuwun supados Kakang Rada ngrencangi dhateng kula. Lah, ngrencangi bab menapa malih? Nanging kula mboten purun lho menawi kedah lepat lampah kula. Mboten Kakang. Namung ngreksa kayiwangan kula badhe mandhap wonten ing Janaloka. Ah nggih, namung ngreksa kayangan kemawon kula nderek. Kakang Rada punawi dipun bidhalaken ingkang samyang gantung sebo sangganing para Jawata, para widodara widodari sekedhik kurang sawiji. Sedaya kedah sampun paripurna pepanggihan menika Kakang. Ah nggih, kula badhe mlebet wonten ing kayiwangan tumunten sakmangke nitih lembu andini nganglang jagat prapteng Karang Kadempel. Ah kula semanggaken Adi Pramesti Bathara Guru. Kados sampun boten wonten dawuh malih Kakang Resi Kanika Putra. Purna gantining paranggilan Sang Hyang Manikmaya arsa kondur angedhaton manjing telenging kayiwangan
nalika semanten katiron saking Mandra tindaknya Sang Hyang Girimati katiron saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane